Wilujeng siang Mbak Yu Kartika Sari. Nggih Mas. Ana nyawan iki. Piye? Awake dhewe sak kanca ya to didhawuhi ngibur para kangmas super ya ta. Heeh. Lelenggan ya Mas. Oh iki kangmas super iki wow sawere pentel banget. Alah tenane lho Mas. Ngono. Penting sliramu iso ngladeni ya ta. Iki wong tesih ya teko kene ya, Dak. Mas iki sing lambireng. Mas Sakri sida dadi. Lah iya iki. Iya. Ini Mbak Yu, gandeng iki isih wulan Sawal, anget-angete, riyaya. Sliramu ra njaluk pangapura karo aku. Mas, aku ngucapke minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin ya Mas. Semono uga aku. Nggih. Nah aku kowe lupute kowe tak ngapura. Terus iki biasane lho Mas. Aku karo kowe kan tuwa sliramu. Heeh. Yuk pitrahe Mas. Iya. Kok tak didilke. Kok dididilke. Sliramu ngaturke lelagon apa? Amung ati pawitane. Mas, mbokne nyemir rambuti kabeh to Mas. Iki urung rampung. Lah iya kok iki semire putih-putih kok ya ora kabeh. Cek. Iya pancen aku wis tuwek. Ngono. Sesuk tak semire abang. Asline urung iki kok kayak ngenes uritmu Mas. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang yen angel kemayu ngono Di cah lanang kok kemayu biasa langkung tan kena tinumbas arata
ngetokke dompet, ngetokke biru-biru ki ngopo ya, Mas? Kok pikiranku dadi aku ra penak ki, Mas. Sawangan kuwi lho ngetokke ijo-ijo. Lah iya, biru kaya ngono kok ijo. Bingung kok yo nek dikeke sliramu. Tuku pulsa kok. Tuku pulsa to. Lah wong kancane isih anteng-anteng kok wis ngetokke anu iki Mas, dompet iki Mas Jan. Ora usah disawer tangga dhewe wekemu. Ora rungok teko omah jaluk neh. Ning tenan kok mesti nyawer. Aku percaya karo Kang Mas sopir iki. Wah nyepelekke kowe Mas, engko pokoke nek goreketan wae apa, engko pokoke 100 munggah. Abang-abang kali. Bacotke ya Mas? Iya. Kangge pantes sinak kersono apa terus kot. Matur nuwun.